Aku napui nyong sih. Bunda. Riko sehat ra Om? Sehat. Nyong lemu wis. Oh, lemu banget saiki ginu-ginu. Ginu-ginu. Oh, sikatan pura. Ra. Kok ora sikatan dene? Untuk nentek kon sikatan. Ya sikatan, Mbok. Yo ikatan ra ono obate. Ra ono bate. Ra ono dole. Oh, ono odol pirang-pirang kok. Ora ono. Oh, alah. Alah. Ki adus dhewek apa didusi? Aduh dhewek Temenane. Temenan. Resik pura. ora sik butuh adus. Rek sing gosok sing resik mambu. Mambu men. Men. Ambune wangi iki, Mo. ambune wangi. Mau yo. Riko jenenge sapa gek kelingan pura? Bedek dhewek. Tak takoni api-api jenenge sapa? Jenenge sapa? Sami? Kami tul. Aku napui nyong sih. Pengen numpak pesawat pura. Ra Pelik kae anak Riko sinang Kalimantan. eman kae tuku mobil kae nyangoni Ciro. Ciro men seneng. Oh. Tak kae mobil siji. Nyong ijo tuku mobil. Ya wis alhamdulillah. Sehat-sehat ya. Heeh. Men iso ngrasake numpak mobil dhewe ya. Heeh. Ya wis, ngaso nyong ya. Heeh.